Masundoro iku tanpa
PCM Pak kalian. Wong Sultanan lan kumpani. Sultanan
yatut yang kumpeni walop do sontan ora wenang modot lajeng ngayun aki pati pati noto amut ato Sultan ngapura sadaya Adipati kang piyantu kumpani kala mangku kumen kubra boten wenang matuwa pasisiran yang kakupono wonten ing prajanjen negeri umpani paling ato dosa ewu real saben sesasi kan dia paling piantu datang kaku kuono nyate buka atan tiwa kota tantu buka tancah kukemono rajan jayan tangkau sarat yakem kereng